Iki kok dikeki barong sithik tok ayo, Nak. Monggo Mas. Goyangane lho, Nop. Ya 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 ya. LS Studio ADM Production. Cak Saban. Halo Mas Saban. Nyolot suwe kok nyolot bagus ya. Ya Allah, ya Allah. Janjane kowe nang ndi? Agelakatmu sajak nyupriyane. Atiku kendangnya lebokno kontrole Mas Ban. Miring-miring. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oke, no, sayangku, Nduk Yesi. Put.
dodok. Sing ora dodok takon baleni dhewe pokoke. Ayo. Mbok ora iso senggah. Oh iya. Lo ya lo ya lo ya Katuran wonten imbang ana katresnanku bareng anake mboke Dik Wiwin Safara. Piye iki? Ayo no. Kendang to. Budi ora dikeplak kok. Ora dikeplak. Nek tak keplake berarti. So, kandhani kok Budi anggar urung mangan sego peceli ngono kuwi, Nduk. Kandhani kok cah iku. But, Jek, but. Kok embut? Lah kan Budi jenenge. Budi ora embut. Nek embut iki nganggo M, cah iki ora tau mangan sekolahan. Sekolah kok dipangan, piye to, Mbok? Maksudnya ngono kae lho, Nduk. Sekolah. Oh iya. Sekolah kok dipangan. Lanjut. Aku Tekan kok ndi? geti ngambil cah iki. Tekan ndi? Kon maca kok amen turu. Alah, Nduk. Oh, turu. Turu ning kono. Ayo, tekan ndi? Tekan endi ki, Mang? Suntri. Mongko kang mas kados nganku babas ati antara bisa dinopo sudok lah rasa kiamu
Alah kaya ula Bu, tak aku ngenteni keplanem kok iya. Engko tak cium malah. Apa anggere roh Joko ngono kuwi kudu tak cium kok, Nduk. Tombo nom, Nduk. Ya ora guyon, Nduk, kok ya wong mboke wong alim kok. Ayo, ngono ku sing enom. Ayo, kalacengaken, ayo. Hei. Apa? Isuk-isuk kok kalah. Apa? Ayahe lho, Nduk, ayahe lho. Kalajengaken. Kok dadak demek kene bareng. Ayo. Monggo Kang Mas Sampun. Hei. Sing di sing njaluk. Mon terus, engko tak nyanyekno ning sarapan mon. Penak gandulan. Apa, Mbak? Ojo gandulan. Iki lho, Mas. Iki lho, Mas.
Mbak. Aku anggere awe kurang ngono. Ayo Min. Dek Tutik. Ayo nak. Monggo.
Bangetan menadono. Gilar tribudonya. Loh kok bukaan sih Kak Sapa? Cak Malon. Saipon 5.000 mon. Karo ngeranti Dara Putri ya nak ya. Digoyang kembali bareng Dek Novi. Idolane arek-arek lho Mas. Gilar tribudo ya. Nah enak-enak lho Mas. Alah ayune anakku ya Allah ya Allah. Ape ngaret lah opo kosong. Ayo, hey hey hey, rekat saiki piye? Ayo hey hey ha hai. Oke yo. Rekat suwe. Oh yeah. Syuting pagere tok yo Mas. Zoom Mas, pagere zoom Mas. Awas. Awas nek rambies lho yo. Hey. Gilar tribudo. Awas lho Mas. Loh, niki sampun Mas. Ayo Mas. Ayo Belas ini belas Mas. Thank you.
Cah iki eh mau gedangku apik kok. Pargoy.
Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Nah, iki ngene ya, Nduk ya. Anggone awak dhewe paring panglipur dijukpi samene wae ya. Sing dereng katuran benjing nek mriki melih. Monggo-monggo Nduk Rayu.